lila nono pamit mulih mesti kula yen dede jodone mugi inggelan tok soleh wong sing bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing tak cintai nanging bedhe kados pundi yen kawula saderming lampahi mongsa mene atur puji kari yare raja Pak Misri, Pak Giman, segera mau mangga. Kang Kolil, cek. Lagune pamitan terus pamitan tenan Pak Das. Pak Das nopo pari kondur? Jen iki. Oh iya, Pak Das, pangapunten wilujeng kondur. Matur suwun anggenipun kepareng rawuh teng dalem mriki. Hati-hati Pak Das. Pelan-pelan saja ya. Jangan lupa. Jangan banter-banter. Jangan banter-banter nanti kepleset. Nanti bisa tiba loh ya. Nanti tiba. Iya. Kalau tiba nanti larang. Ini basa ngendi to rek jenis. Eman yen rasida yen tak ngerti digawe ku jiwa betin kula boten lila yen to nganti mong disia Pak Dasim, kanggo iri, biji selatan salabates. Kakung tembangipun gatos panjenengan. Pak Jiman, kanggo lil, sembah nuwun, moga. Kang Jiman, dinteni teng riko. Si, Mbah Karno, monggo. Wis dadi atepe ati ati kapan Pak Sawarni, biji selatan petung, teni Wirjarawuh, moga. aku wis kebaca tresno nyomong sliramu wis katon ana mata yo yo ora bisa turu wis nepu pikiranku
namas sampur. Monggo. Somari. Yen siramu wis bisa nambani. Kang tak suwun rina wengi. Dadi ya tangga kangene ati iki. Wis dadi antepe ati nganti kapan mung bakal tak enteni. Aku wis kebaca tresno yo mung sliramu wis katon ana mata ben bengi ra bisa turu. Bayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dhewek. Ayo kamu Gi. Apa yo bisa aku nyanding siramu. Wong ayu kang dadi bebujanku. Tulung ana rasa kangen atiku. Kanggo es manis kang tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen sliramu wis bisa nambani. Kang tak suwun rina wengi dadi ya tamba kangene ati iki. bojo loro kanggo Pak Misli. Ya, monggo. Monggo Pak Misli saking Laladan Ngadirojo. Oh, karo Mas Wanto. Nggih. Bojo loro kidulinan Mas. Sapa kandha bojo loro godulinan. Aja mungkir sipate wong lanang kurang. Ora kurang kanggo kuwes pagulinan. Yen mungguhku sifatmu ki ana tegan. Ora tegan nganggo golek rewang. Rewang apa butuhmu kanggo tandingan. Jumrel jumaneng kapan blonjo ora kurang.
Mas Arni Londo Aika kagungan tanggal 11 Juni 2025. Sumerat kuning suminar Surya wanci sore ing terminal Blitar kaya-kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi Gremet-gremet miyak dalan besarapan baro mlaku alon-alon kambrang sengeng swara mesin saya keprungu banter ngajak rerikatan ing pundakmu aku senden atis titis rasane ngetias ing sadalan-dalan kowe mong los rambutku alas perhatian aku mitir minangka saksine tresnaku lan kowe hanggete rasa tresnaku saya krasa nalika kok aras pipiku Wahyu Putra Manunggalnya Endo Anesia. Iya terima kasih konco. Juga dari teman-teman KIE Video Shooting terima kasih matur suwun. Sumerat kuning suminar Surya wanci sore ing terminal Blitar kaya-kaya kuntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet miyak dalan besarapan baro laku alon-alon kambrang sengeng suara mesin saya keprungu banter ngajak rerikatan pundakmu aku senden atis titis rasane ngatias ing sadalan-dalan kowe mong los rambutku alas perhatian aku mitir minangka saksine tresnaku lan kowe angete rasa tresnaku saya krasa nalika kok aras pipiku iki monggo ingkang sampun pekatos sampun pakurmatan jagar saking sasana pinaren pun tumuju ing tasana budaya
sore ketarmin alam lintar kaya-kaya ngontapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet piagalan besar panabaro laku alon-alon gambrang sengeng swara mesin saya keprungu banter ngajak rekatan ing pundakmu aku senden atis titis rasa neng tias ing sadalan kowe moga los rambutku alas paret yen aku mitir minangka saksine tresnaku lan kowe agetera satresnaku saya krasa nalika kok aras pepeku tulis kidung lakonku jejer wanudya kang kebaik laku adya ing rebab kadonyan kasunyatan kebaik panandyan rino pantarane dalu galisian rino jejrone kalbuku samudyono saben dina labuh bebrayan lawan keluarga Wadinare sang yang sukma endah ing bebrayan kang bisa tak rengga tresna mung sasise asta yatan gambo sanadyan pinaksa panandyan ganja alami ibarat kaya Ibu Dewi Kunti dadi Rama dadi ibu enggal purna beben uripku wis kinare sang yang sukma endah ing bebrayan kang bisa tak rengga tresna mung sasise asta katan gambo sanadyan pinaksa
kandang ganda alami ibarat kaya Ibu Dewi Kunti dadi Rama dadi ibu enggal purna bebendu uripku. Yen eling nalika semono kowe teka arep ngomong apa ning isor lampune bangjo jebul kowe wis duwe bojo kok anggap apa awak iki nganti kowe teko ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe wis rapi resmi tresna kok bojone wong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk wektu kanggo aku najan sedina bisa ngobati kangenku kembang mlati arum kandhane ati iki ya mau mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci muga Gusti bisa ngijabahi. Mbah nuwun Pak Cike. Tulung Bu, anakmu jenenge ditinggal lunga wangsule mengke. Bapak Dipo, iya wong ayu, monggo Bapak Dipo. Monggo Bapak Ponogi. Monggo Bapak Saruni Londo kula aturi jengkar saking swasana Palenggan. Monggo. Matur suwun Bapak. Boten napa-napa Bapak Diko. Semono sliram non
Pak Warsito lumayan kena gajul ya. Pamudutipun Bapak Ponedi saking Rembang gelundar langsung jomanglong sro ibale balan langsung jomanglong maneter manungkung suarane ngabake sajrone padesan tok tok tek tok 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 brung tok tek tok tek tok tek iya lasong jomanglong maneter manungkung lasong jomanglong maneter manungkung suarane ngabake sajrone padesan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok lasong jomanglong sro imbale balan lasong jomanglong maneter manungkung suarane ngabake sajrone padesan tok tok tek tok
Iki sing dalange Pak Darminto wayahe. Long rapya dikon Sri Yuning Mustika Tuban Pak Sapu ayo labu Pak Sampuji lan Sabaya Pati marang Raden Wiratmaya yuk Mbak Prasetyo Anandur timbang turu sore-sore ya no iya Mak sampun pikato sampur monggo kula tunggal jumeneng saking sasana paling jae pangli ho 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 awas sa sa se ho so so hey Mas Kati monggo polocok Pak Jayat, Mas Heri, Guru Jengrawo, Misi Selatan Petung, monggo. Marang Raden Wiratmaya. Oi, oi, Nandur berarti Sri Yuning
Seni Mabes Wirja Kondur matur panuwun nggih. Ayo Sarbo. Ayo Mas Nanang. Iya.
alon alon oh os hei amit amit tinebehno tilaman kapit ana pulung teko wetan baliong etan ana pulung teko kulon baliong kulon ana pulung teko kidul baliong kidul tenang Pak Ji wis to ya aja nganggo sabet-sabon pidalem wonten ladir Bapak Sardi kawula hamenangka libur kae sampeyan pulung sumir saking kersaning Allah hei op siap op pas Mas Aan trompete Mas masih cilik lek ana apa-apa kok tanggung jawab aku ya